Ya solusine apa? Solusine ya keluar negeri, dia coba keluar negeri, merantau, mengadu nasib ke luar negeri. Berangkatlah dia ke Hong Kong. Berangkat ke Hong Kong ya. Sudah berlalu, pokoknya tahun-tahun ini berlalu, dia nggak pengen pulang kalau belum sukses. Jadi ya bojone apik, bojone jujur apik bolo. Apik bojone ya. Utangnya wis lunas. Wis saiki wis duwe cicilan mobil, wis duwe lemah barang. Ya karena kerja kan ya wis suwe to nang Hong Kong ngono lho ya. Lah kuwi kok ujug-ujug dhek krungu kabar bojone kuwi jare duwe ngene. Ini dek gak percaya to. Wong bojone ki lho wonge jujur, apik. Bojone ki jujur apik kok iso ndek ngene iki. Piye ngono lho maksud iki. Lah, dek cuti loh, penasaran to saiki cuti balik. Ternyata apa? Ternyata. Ternyata apa? Bojone kuwi ternyata duwe gendekan tenan. Gendekane iki nganu ya, bolo. Di luar nalar ya. Gendekane kuwi koncone ndekne, kanca curhat bendino. Koncone libur. Lah koncone libur kuwi wonge balik ning Indonesia, wonge enggak balik rene meneh. Ternyata pacaran karo bojone. Piye ngono kuwi? Piye terusan gak hancur lebur atine. Sementara wong yang gawe omah, gawe sembarang kuwi ning tanahe bojone lho. Ning tanahe bojone, tanahe maratuwane. Dekne lemas lunglai to saiki ne. Piye ngene terusan. Sing jenengane koncone kuwi ya tega bener makan tanaman. Kok nek dadi kowe piye? Duwe kanca kaya ngono njaluk diapakno? Kowe duwe kanca kaya ngono terus piye? Mbok apake?